Enggak, Mas. Dek, lagi ngopo gak tak? Mertamu kok malah turu wae. Sama dari sini banget. Sepi. Iya, ngobrol sih wae lah mulai. Monggo Mas, lenggah. Nggih, Rung matur gitu. nuwun. Pripun. Ngaten Mas. Kula riki kita nggih silaturahmi. Nggih. Kaping kalih badhe. Yan nawake lah. Kaya salos wae nawake apa? Kan mau musim pemilihan lah, pilkada. Oh, iya. Nah, iki aku lak duwe calon. Calon manten. Calon sing Arep yang- dipilih? arep dipilih dadi bupati. Karen calon mantan mending mesake ya. Pilkada, pilihan bupati. Heeh. Aku duwe jago lah. Jago. Jadi aku nyuntul karo jenengan yo milih jagoku piye. Oh, iya. Pokoknya sesuk tak tuh di fotone. Saiki sing penting aku ngomong dhisik, tak tuh di fotone nomor piro, esuk nyoblos iki ngono iki lho. Oh, intine jenengan arek menyuap ngono. Arek ya urung menyuap sih ya. Apa? Ya arek nggo apa iki? Ki ya ana sithik-sithik ya nggo tuku rokok Aduh, lah. Mas. Ki lah. Ojo sirah. Aja priwe. Soale ngene, nek misale jenengan arek nyuap, jenengan salah wong. Soale aku ki insya Allah bersih, Mas. Waduh. Ya piye ya? Nek jenenge negara apa suatu wilayah, nek misale wis ana suap nyuap ngene kayane kurang berkah. Mending jenengan nganu wae apa jenenge duduhi visi misine, kelebihane, kemampuan wonge apa, mbiyen pendidikane apa, pengalaman kerjane kaya ngopo karo wong sing apa jenenge sing arek dituduhi kuwi dadi ini aku ngerti iki wonge sing berhak tak pilih, sing iki apa sing kiye ngono. Ya iki anak jagoku ya ora visi misi koyone ya sesuk ya tapi iki sih sing penting jare. Oh, Ora gelem berarti iki. ya Ya enak nyuwun sewu ya, Mas. Nek aku kayaknya ora ya, Mas. Aduh, Tapi karang jenengan Salah tempat. adoh-adoh tekan kene ya. What? Matur nuwun ya. Ditopo. Ya tak tompo ya.